dalan ning kabupaten. Tinggi sing jenis Siloman mau. Nom-noman. Mustika Sari wis kasil tak tulungi. Saiki wis tak singit tak. Loh. Bayu mau ora tak cekel. Ayo ketemu niku. Mustika Sari wis disingitake tegese didelek Jujule aku. Oh, wong enom bagus-bagus kok seneng ndeleke wong wedok. Ora tak jojo kantaran bau. Aku Raden Sidarto. Sidarto. Kowe anak Ratu Maspati. Bener. Apa kok? Nyatane Ratu Maspati duwe turun anak lanang saibu ngaengger. Kaya aja nantang Suraya karo aku arep ben muridmu dawa ya. Mergo aku bakal nyelametake Adi Mustika Sari wis pancen dadi kewajiban. Ora apa-apa kok Adi Sulamet iki. Mergo dhewe ana regebaning tanganmu. Kok anggap yen aku bakal nyelakake Mustika Sari? Nyatane mengkono. Iki eleke ngono. Wis kok kowe sing saiki semengke aku bakal bali nang Putar Slawa. Ora bisa. Mustika Sari sing belajar saka padepokan aku sing tanggung jawab aku. Yen kowe nganti bisa nyekel nang Mustika Sari adep kono. Aku pati Indropati. Ate, prajurit, Sidarta sak kancane tandang ana. Yen ana muga-mugane aku dhewe sing mlayu. Lakon dadi rong-rong kowe.
Thank